Ojinarito Dejaman kamuri Wirat moyo Ing laladan Tuban Pasar Parong maju sithik kanan. Iya. Putra Niro Surolawe Kedatan Nandang Wuyong Mering Dahayu Aran Sri Huning Datan Podong Rahito Jebul Sesa Dulu Nes dulu ora oleh. Entuk sithik nah. Karo merem. Ayo. Tur sinarita no prahara Sri Huning Jo maju ing palagan wani serna labuh nagara oke konjo dumateng ngeroko Mas Sunardi ngang saking paruh panjang siap-siap lembaran Sri Huning Mustika Tuban Labu tresno lan sabaya pati Seketake Mbak Kakung monggo kate rombongan marang Raden Wiratmaya kang awas prasaja anandur branti ayo bu Putri Sugeng Rawuh langkung-langkung dumateng warga ageng saking Kampung Waru Parung panjenipun Bapak Jumio Bapak Suyoto ugi panjenipun Bapak Mugiono sak kanca Pur ayo nyati kiri manut
landak iki ketok. Ketoke kok iki. Kang Asmo sinten? Pati pangan riyen, Pak. Langsung nyambuk hop ngono. Pun nampa pidanane matur sinten nuwun. Niki Bos Pang. Bos Serpong, mboten bobo kasimen. Nek aku Bos serius. Aga tresna nek wiran moyo dek nampi dek neng ora ras rehone sabar-sabar niki sampun rawuh malih. Sedulur saking Parung Mas Gino, Bos Sago Hidayat dan kawan-kawan. Bos Bakso juga niku.